Oke. Bingo. Ucair. Betul kap, apa jenenge? Brojol sing cilik-cilik ya. Sing cilik-cilik kaya iki lho mriki. Oh, apa lagi? Proses loha. Titik. Jenengna mana? Heh? Jenengna niku. Dedi. Dedi. Iki nah. Tadi kok kok jenengna mana tadi? Halo semuanya, ketemu lagi dengan Mas Dedi menyusuri kecopoan. Wah, emang gak sepatu wan rek aku rek. Iku apa ndoi? Seperawannya jebol. Perawannya jebol, Cok. Perawannya jebol, ya? Kok jagoan, Pak? Perawannya jebol. Ini aku sekir ngebuntut barang lho, kisah. Tapi tidak daratan ini, ngangin. Betul, ngontrol aja. Lagi? Pondok. Cok, ya, Jarno. Jarno, ya? Dek, pondok ini aja. Wah, kan ya. Nek titik ya, ini kan sak iki kok. Bocor apa jenenge? Brojol sing cilik-cilik ya. Sing cilik-cilik sak iki lho mriki. Oh, apa lagi? Proses loha. Titik. Jeneng namane? Heh? Jeneng lho niku. Dedi. Dedi. Iki nah. Iya. Enggak dikok kok apa? Jeneng namane tak delok. Kondisi kok meneh. Lur. Nah. Iya lek jebol lek. Kayak iso mikir. Dedi kayak iso. Ah, kan. Itu dia sama bayi. Oke. Pinggul. Ucair.